Kowe tak dongengke ya. Dene dongengku marang kowe iki mengko dadi asrana nggonmu ora keladuk sewenang-wenang lan dadi asrana panunggaling Pandhawa lan Kurawa. Pandhawa lan Kurawa nak dulur kenyer-kenyer padha putuning Begawan Abiyasa. Yen tansah gedagan dina-dina tak upamake. Wong ngethok tangan lanesan dengkul yen kepleset ora wulu menane kulit daginge dhewe. Ingkang yasa negara Ngastina iku sepisan ing sedulur Prabu Yayati. Prabu Yayati peputra Prabu Nahusa. Prabu Nahusa peputra Prabu Puru. Prabu Puru peputra Prabu Dusmanta. Prabu Dusmanta peputra Prabu Barata. Prabu Barata peputra Prabu Gajahhoya. Prabu Gajahhoya peputra Prabu Kuru. Prabu Kuru peputra Prabu Pratipa. Prabu Pratipa peputra Sentanu. Sentanu peputra aku. Pancen aku sing kudu duwe ewadene. Tak lilahake marang putu-putuku iki. Aja padha lali yen tinggalane para sepuh ki dadi wajanging kerukunan. Ora kok malah rebut bener ngedhekake melike dhewe-dhewe. Kesusu muluk amarga nyurupi barang kang melok. Rasane malah amarga milik. Kaya ngono mau ngatasi srawung ora kena aja to kang karo sedulur. Najan karo wong liya wae ora kena. Nggih, nanging ora ana jamak lumrahe wong menehi kok dicabel. Aku ora ndabel, mung aku ngelingke. Nanging menawi Bapa Druna raketan kalian Pandhawa mijing Bratayuda menika kados pundi? Bratayuda ki apa? Bratayuda menika tetandinganipun Pandhawa lan Kurawa. Sing kandha sapa? Ingkang triyos jangkaning dewa. Dewa sing jangka Bratayuda iki Bathara sapa? Ayo. Lah wong Bratayuda kuwi lairaning jeneng lakon. Lah kok dienggo jangka? Ora. Lah kok ngerti yen bakal ana Bratayuda. Sing gawe jangka mau yen le jangka luput murgake. Kuwi arep nesu karo sapa? Wong jangka ngono tak ngibaratake kaya dene wong ambebalang. Yen kena ya bener, yen luput ya kleru. Lah kok dadi kowe ngucap jangkaning dewa oleh muwanuh karo dewa wae kapan? Lah wong kowe iki semedhi ora tau tapa, ora tau apa tau tepung karo dewa. Nggih. Ning bakanipun tetep kula dipun melapak mboten saged rukun kalian Pandhawa. Pun melapak-melapakno kula mboten saged rukun kalian Pandhawa. Sinten kemawon ingkang nyulayani karepe Duryudana? Duryudana kang dewa wenang Pak tanpa winates sapa kang nyulayani? Ora mawas asor luring derajat cendhek luring pangkat. Nadyan wong tuwa kula dhewe kula mboten kepengin nganggep yen niku pepunden yen perlu lunga saka Mestina Rapupa. Lho, parat kan. Tanpa tata krama karo wong gerang gunane apa aku nunggani menungso kok ora ngerti tata krama.